Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur semua, di video kali ini saya mau ke pasar bersama Mbak Tin. Ini ikut Mbak Tin ke pasar mau belanja kebutuhan bikin jajanan, Lur. Mbak Tinnya masih di belakang sana. Oke, langsung menuju ke pasar, Lur. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk. Pagi ini cerah banget, Lur. Cuacane kayak gini loh. Panas. Ini jam 6:30 pagi. Akhirnya nyampe di kawasan Kampak, Lur. Akhirnya nyampe di pasar Kampak ini, Lur. Duh. Kamu belanja, Le? Iya, sama itu belanja. Iki karo Mbak Tin, nih. Sepi, Lur, untuk hari pahing. Lah paling rada sepi ya. Apa aja turun buka iki? Kondisi pasar Kampak kayak gini, Lur, kalau hari paing itu. Apa ini terlalu pagi? Iya, gue kentang. Mbak. Sopi. Nah, ini belanja di tempat apa ini? Bisa lho? 10.000. Ini gila apa ini? Tapi ini cari tape lho. Tampan, bantuan lho. Syukur oleh bantuan itu kamu. Ini apa? Ini tape. Cak bungkusnya ini gitu lho? Nasale bu. Mangai bu di luar sini, tape. Tapi tela. Singkong. Nggih. Pesenan. Pesenan. Nggih, karo pintu iki tak ketok pesanan. Ini dibikin jajan. Ini ada orderan jajan. Berapa banyak, Lur, ini? Jadi belanja ke pasar. Belanjanya berapa jenis, Mbak? Banyak sekali. Wah, banyak banget, Lur. Satu lembar. Cari lagi ini, cari kelinci. Begini kok bisa karung di mana? Iya. Oh, ini pasar basah ya. Pasar ikan di sini. Pasar iwak. Daging. Yeah. Pak Semaran. Bapak. Ya Allah, matur suwun. Apa lho, Bu? Pak Semar. Matur suwun. Loh, anakku mbok disak mulu sing endi? Iki, yang di. Suwun lho, Ci. Iya, Bu. Ya. Oh, iki tembuse. Oh, iki pasar tanu ya? Iya. Pasar daging, pasar basah. Nggih, Pak. Nggih. Di sini pasar anu Lombok, biasanya bapak itu belanjanya di sini nih. Ini kondisi pasar pagi yang ada di bekas terminal ini. Dulunya terminalnya di sini, Lur, terus sekarang udah diganti ruko-ruko. Enggak deh. Oh, bakul bako itu tutup. Iya. Kan iki to, gore. Kene. Yo.
Sepi banget pasar lur. Kalau ke pasar Kampar mendingan dari Kliwon. Dah trimbil malah ning kene. Temu kangen malah ning iki. Nah, bunga-bungan di pasar. Ayo ambil. Ayo. Monggo, Mbak. Tablas mulai kowe. Kita mubeng-mubeng lagi masuk ke pasar. Wah, bakul mas. Sumpah kangen terus. Oh, yang nongkis anak wedok. Iya. Iki bocah iku. Wulu iki bocah iku. Cing jebleh paling. Iki cilik ngene iki. Iki lho paling gagah lho paling. Sing gagah iki piro? Iki gagah iki. Iki wis asin. Ndak. 10.000 lho ngono ne. Piro iki seprapat? Iki seprapat 10.000 iki. Yo wis seprapat. Ndak apa. Mboten asin iki. Mboten. Iki kita. Iki piro men? Ngono ku. Jo. Iki adik cedek maku. Itu. Lewat di armelnya pasar. Kape bedu sarapan sih wong pasar. Matahari kenapa mbak deh? Nah iki tempat nyariin jajan si doi kemarin lho. Wih si kita. Jajan-jajanan. Jajan apa sih pak? Apa wih? Iya. Iki, ngono kuwi aku jaran dituku ngono perlu, Mas. Heh, jajan apa awakmu? Ora aku. Kowe ndelok kae lho sing jenengmu ngono kae. Ora eneng, aku lek jajan Jawa. Apa kok jajan melu geser ngono kae? Dak. Sesuk lan ngono. Aku nang areng areng ge anu aku. Wajik. Nggih, sakinge. Yo, iki sing saking sampean. Iya. Yo, ayo rono. Saking jajan, Dulur. Yo, Mbak Tin. Yo. Ambil. Wis lempoh iki jak mlaku-mlaku. Serbet. Apa iki? Ki piye, Kak? Katul iki. Neng, Kak, isine iki. Iki maksud doyan wedhus. Yo iki lho tak goleki, Kak. Kedeline kuwi, kedeline. Ora arep. Blas diingi. Ora kok, Dok. Ora iki tak gelem banyu anget. Ini namanya cetem. Iya, cetem. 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 Apa iki piye, Tri? Kulit jelek ternyata. Kapan tekan selembut? Selembut ndi to? 1 kilonya 7.500, Dulur. Yo ngene iki. Iki mong iya. Iya. Kuwi bayi panas ning wak telap. Apa anu preyo kasel-kasel ngono iki? Kok doyan yo? Apa? 8 kilo sing lesae. Niku lho ta yo. Gulane 7. Tepung iki setengah. Iki tepung opo iki? Cilik jagung. Cukup pas. Oh, tak si tiga anu ngono kae to. Kita cang iki. Tak kira lek ngupasi dhewe to. Lah ilah. Sudi. Oh. Kate cilik-cilik men sudi. Iki sing gedhe. Terus apa, Kak? Si Mas. Mesise ning dhuwur, Kak, engko yen munggah. Mundur sih enak tuh. Mundur. Ini Kak OPP. Yo. OPP 10x10. Mika yur wono. Mika 6C1. Ini kalau di Taiwan toko 24 jam itu lho. Persis. Mika. Kayak toko 24 jam. 6x. Luk. Luk lagi. Kok itu mikir kurangnya? Jo, sama no. Terus kira-kira. Yo.
si jeli munggah kak ikin gue kerasa. Ini ada sampai naik lantai dua. Gudang loh ya. Kayak kelas raga Yora. Iya sokon kak. Oh iya. Gue besar sekali. Oh, ternyata di atas juga ada. Neng ini ambune wangi. Kayak bloke anu. Mesisku sing perlu dia ki ndi? Suci jeli kan kono se jeli. Sobrit. Sobrit iki opo? Sobrit iki kak, terus sobrit. Kowe nggudung penak nggo. Sumpah kak, arek panili bubuk iki. Opo? Podoi. Iki panili bubuk. Ki pilar nggo. Ya cak iki lho kak, panili bubuk. Sobrit, sumpah kak, sumpah. Iki. Ki pikang. Yo, pikang. Wis. Jeli kak yo. Ning ndi? Dhuwur sor. Jeli, oh, iki jeli. Geragar. Iki. Dua biji. Ayo wis, iki sini. Nek anggo, sora iki nggo teh. Wis. Lagi? Wijen kacang hijau, gula iki sing tepungan pertepungan ning warung kabeh. Kenang wis ning kono kacang lodo, ketan, tepung ketan. Sore nunggu belanja. Kita tunggu di sini, tinggal bayar soalnya. Tinggal nanti nata dibawa pulang. Pikal, pikal. Ceblok ini kok dekatnya pedih aku aja. Beres saatnya kita pulang. Ini belanjanya banyak banget soalnya buat ada pesanan jajan di tempat Mbak keponakan. Oke banget. Ye, matur suwun Mas. Ki lur wis saya pulang. Thank you.
Trimun Bu Trimun. Dadak madhep ngendi? Lah mau nyalek endi? Aku kok bergolo lagi nyalek. Eh. Tekan omah langsung kluwenen bocah e. Keliren. Oke lur, untuk video belanja bersama Mbak Tin kali ini cukup di sini. Terima kasih buat semuanya yang sudah mengikuti video saya kan. Sampai detik ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video lur. Bye bye.